Kamar nomor 13 anggitanipun Santo Dewangga. Aku karo Saraswati tekan kutha es wis wengi, kira-kira jam 11. Senajan kanggo tumuju kutha B isih akeh kendaraan umum, nanging gandeng awak wis kesel. Saraswati banjur takjak golek penginepan. Tinimbang ado-ado, mula banjur golek penginepan sak kiwa tengen terminal kono wae. Wusana oleh hotel Kemuning, kang tujune isih ana kamare kang kosong siji. Ya pancen seminggunan menika hotel-hotel ing kita ngriki tansah kebak. Awit sampun dipun pesen rombongan tamu saking Jakarta, Semarang, Bandung, Surabaya lan sanes-sanesipun ingkang datangi rapat kerja pengusaha muda sejawa. Mangkono kandhane karyawan hotel. Aku karo Saraswati oleh kamar nomor 13 sing dununge kapencil ing pojok mburi sisih wetan. Arep nolak ora bisa sebab wis kepepet. Embuh apa sebabe aku kok isih melu percaya yen angka 13 kuwi angka sial. Nalika mlebu kamar mau, aku karo Saraswati rada minggrang-minggring wedi sebab sakiwa tengene katon singup lan peteng. Napa wingking boten wonten lampunipun to, Pak? Pitakone Saraswati marang pelayan sing ngeterake menyang kamar karo nggawakake koper. Nun sewu sajaipun wonten kabelipun ingkang konsleting. Dereng koper dipun dandosi awit ingkang nandangi nembe sakit. Mangkono wangsulane pelayan hotel mau. Nggih pun, mboten napa-napa, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Aku numpangi rembug karo ngulungake tip. Matur nuwun dipun sekecakaken anggenipun istirahat. Sugeng dalu. Pelayan hotel mau banjur pamitan. Sapungkure pelayan hotel, aku karo Saraswati sawise adus banyu anget banjur mapan turu. Ademe mangsa mbedidik isih kuwawa nembus kamar. Senajan wis padha kemulan brukut nanging isih krasa ademe. Mula wong loro banjur padha rerangkulan rapet. Adem ya, Mas. Saraswati ndelikake raine ing dadaku. Rambute sing arum tak aras bola bali. Anu Mas, sesuk mangkate jam piro to? Pitakone Saras meneh karo dolanan irungku. Rada awan ora apa-apa, wong kari cedhak wae kok. Aku saya ngrapetake rangkulanku karben krasa anget. Wis pirang sasi ya awake dhewe ora menyang kutha B. Dilek bapak ibu. Ya wis wong sasinan. Apa kowe wis kangen, Mbok? Ya kangen bae awit wiwit cilik ora nate pisah karo bapak ibu. Bareng dadi manten ya kepeksa pisah ngono. Masa iso njaluk dikeloni terus. Penak ndi dikeloni bapak ibu karo aku sing ngeloni. Lah penak endi kok takon kok aneh-aneh. Ujare karo grayah-grayah jiwit pupuku nganti aku ginjal-ginjal kelaran. Mengkono wong loro guyon nganti tengah wengi. Bareng mripat dierem-eremake kok kangelan.
padha klisikan ora bisa turu. Dumadakan aku krungu swara kricik-kricik lan biar-biur ing kamar mandi. Kaya suarane wong sing lagi adus. Swara mau saya suwe saya cetha. Yen tak tilingake ing antarane swara banyu kang gebyur awak mau ana swara guyu cekikikan. Guyu lanang lan guyune wong wadon. Githokku mengkirik. Saraswati banjur tak dekep kenceng. Karben yen krungu suarane mau ora wedi. Ana apa to, Mas? Saraswati kang durung mudeng karo apa sing kedadean takon bisik-bisik karo ndangak nyawang raiku. Ayo saiki bubuk. Wis kliwat tengah wengi, esuk mundak tangine kawanan. Ujarku karo nutupi lambene kang damis nganggo driji. Ana apa to? Kok saja aneh. Tak kandhani ngono rangkulanku malah diudari. Raiku disawang suwe sajak gumun. Iki wis wengi. Ayo saiki bubuk. Celathuku maneh karo ngrangkul ning sajak ora nggawe pitakonane. Saraswati manut. Iki wis wengi lho. Ayo saiki bubuk. Celathuku maneh karo ngrangkul. Sajak ora nggawe pitakonane. Saraswati manut terus meneng karo klakepan angop. Ora let suwe keturon ing rangkulanku. Bareng Saraswati wis turu kepati, aku lagi wani tangi. Terus alon-alon mlorot saka tempat tidur nyedaki kamar mandi. Aneh, kamar mandi sing lampune mau wis tak pateni, saiki kok murup maneh. Dadine sing padha adus katon saka lawang kaca sing butek. Senajan ora pati cetha, aku weruh ana wewayangan wong lanang wadon adus gebyar-gebyur karo sedhela-sedhela guyu cekikikan. Sajake padha isih enome, mula sajak mesra. Sia, aduse aku wis kademen kok. Krungu swara wadon sing sajak ngadi-adi. Asbila meneh. Aku durung marem. Nyawang awakmu sing mulus. Banjur krungu suarane sing lanang karo guyu. Wis ora ngajar, wis weruh awit mau kok sesih kurang lho. Sing wadon terus ngruket sing lanang. Guyune saya ngitik-itik ati lanang. Sekarone banjur padha kekep-kekepan maneh. Batinku, iki wong tenan apa bangsa halus? Yen wong tenan, terus saka ngendi anggone padha mlebu kamar? Lah wong lawang kamare wis tak kunci saka njero. Yen bangsa halus, kok suarane krungu cetha. Pungkasane aku sing ora betah. Terus ngadeg alon-alon. Apa sebabe? Mbok kondo sing jujur wae to, Ar. Apa kowe iki gething karo aku sebab rumangsa nate tak tatoni atimu? Ning saelingku aku ora nate ngliya. Pas rawuhanku karo kanca-kanca wadon uga tak watesi. Yen aku digosipake kecandol wong wadon liya. Kok kaningaya temen kowe gampang percaya. Mas, sepisan maneh aku ora bisa mangsuli saiki. Mula wangsulana dhisik pitakonku mau, Mas. Nanging dumadakan krungu swara jerit wadon sing ngres-resi saka kamar mandi. Saking kagetku nganti mencolot gedandapan saka tempat tidur.
mesti wae Saraswati dadi nglilir kaget. Ana apa, Mas? Ana apa? Awakku dioyok-oyok bola-bali. Aku ngimpi medeni wangsulanku goroh karo etok-etok ngucek-ucek meripat. Saraswati unjal lambegan jero. Nanging anggone nyawang aku panggah ora kedep. Katon ora percaya kandhaku. Mas, mau ngomong sing terus terang. Ana apa? Apa sing bekas kedadian, Mas? Mosok karo bojone dhewe kok ngapusi? Dheweke banjur grenengan karo ngungkurake aku. Sorry ya. Terus terang aku pancen ngapusi kowe supaya kowe ora wedi wong ayu. Pangucapku karo ngrangkul. Apa Mas mawon? Entas diwedeni. Dikatoni apa, Mas? Bareng aku gelem bloko, guneme ku mrecek angel diselani karo alian. Irunge kang ngrungih nyenggol irungku. Aku mau ndedep wong loro sing lagi adus. Sajak mesra banget. Kaya manten anyar. Wangsulanku klesik-klesik kaya kuwatir wong liya krungu. Hah? Ana wong adus? Dheweke njula kaget. Iya. Sawise kuwi jurono wong wadon jerat-jerit ing kamar mandi. Ujarku sak banjure. Oh, kok medeni banget toh? Banjur mripate Saraswati pendirangan nyawang penere kamar mandi. Nanging ora ana swara apa-apa. Swasana sepi nyenyet. Saraswati banjur ndelikake raine ing dadaku. Katon wedi. Aku dhewe isih kagodha dening wewayangane wong lanang wadon adus lan swara jerit wadon sing ngeres-resi mau. Mula ya tetep klisikan wae. Senajan Saraswati wis ora ana beneke maneh. Pungkasane aku ngudari rangkulane alon-alon nuli mudhun saka tempat tidur. Banjur lungguh ing kursi karo klepus ngerokok. Saraswati sing turu kepati tak sawang ora jeleh-jeleh. Ayune saya katon. Nanging sabanjure aku dadi kaget. Mripatku tak ucek-ucek bola-bali, ora percaya karo pandelengku dhewe. Apa ngimpi to aku iki? Aku weruh sing turu ing tempat tidur dudu Saraswati maneh. Nanging wong lanang wadon sing padha rerangkulan. Sing wadon wewek ayu. Kira-kira lagi umur 20 tahunan. Dene sing lanang ganteng, umure udakara 30 tahunan. Dumadakan sing lanang lilir banjur gugah sing wadon karo tangi. Tin, guneme mesra. Sing wadon mung kruget-kruget sajak aras-aras sentangi. Aku weruh sekarone padha wuda nglegena tanpa benang salembara. Sajake manten anyar sing lagi bulan madu. Sebab sing wadon isih aras-aras sentangi, sing lanang banjur nangekake alon-alon. Pipine sing wadon nuli diaras. Terus gulune, dadane, wetenge nganti sing wadon ginjal-ginjal, krasa keri lan dadi kegugah biraine. Mau ora wis ping pindho to? Sing wadon katon jegadul anyel. Ayo to. Mosok bulan madu mung turu wae. Rugi no. Sing lanang saya adreng sajak ora sabar. Dasar wong lanang edan. Guneme sing wadon karo mites irunge sing lanang.
Sekarone banjur padha itik-itikan kaya bocah cilik. Terus pating kruntel gelut. Kang pungkasane padha tiba njrebabah ora obah karo menggeh-menggeh sajak marem. Kira-kira let seprapat jam, sing lanang mbopong sing wadon menyang kamar mandi. Lewat ngarepku sajak ora nggape ana wong liya. Banjur krungu biar-biur wong loro adus karo guyu cekikian. Sawise kuwi ora ana swara maneh. Esuke karo ngenteni Saraswati dandan, aku lelungguhan ing ruang tamu hotel karo nonton TV. Nalika pelayan hotel sing undang-undangane Pak Karmo ngladekake sego goreng pesenanku, tak candhet, tak kon lungguh ing kursi jejerku. Aku banjur ngajak ngomong klesik-klesik apa sing tak alami dek mau bengi ing kamar nomor 13. Bareng tak ceritani ngono, Pak Karmo katon pucet wedi. Pancen sampun wungsal wangsul wonten tamu ingkang nyaring kamar panjenengan menika dipun ganggu, kandhane lirih. Banjur dicaritakake kira-kira 2 tahun kepungkur ana manten anyar saka kutha T sing nginep ing kamar kono. Nanging esuke hotel geger sebab sing wadon ditemokake wis mati kanthi kahanan sing ngeres-resi ing kamar mandi. Ana tatu ing gulu, dada lan wetenge, kena gegaman landhep. Dene sing lanang wis minggat embuh menyang endi. Nganti seminggunan polisi nglacak kasus Rajapati mau. Pungkasane oleh sisik melik si korban jenenge Arimbi. Dene sing lanang jenenge Pandu. Sekarone nalika nginep ing hotel mau pancen lagi manten anyar, lagi kawin seminggunan. Nanging anggone padha bulan madu keganggu tekane wong wadon kang tetela bojone Pandu. Mesti wae Arimbi nesu sebab rumangsa diapusi Pandu. Nalika nglamar dheweke, Pandu ngaku isih Joko. Pandu terus diuman-uman nganti bebasan entek amek kurang golek. Kang jalari muringe Pandu. Arimbi banjur diajar terus dipateni ing kamar mandi. Sawise kuwi, Pandu genti mateni Astri bojone sing dianggep wis ngrusak bulan madune karo Arimbi. Pandu sawise dadi buron sesasinan usana pasrah bongkoan marang polisi. Nanging bengine mati gantung ing kamar tahanan. Nalika sarapan sego goreng karo Saraswati dadi ora enak sebab isih kelingan ceritane Pak Karmo mau. Lagi entek 2 sendok, piringe wis tak selehke ing meja. Saraswati melu-melu nyelehake piringe. Nalika nerusake laku menyang kutha B sarana numpak bis, jerite wong wadon ing kamar mandi kamar nomor 13 Hotel Kemuning isih krungu gemontang ing kupingku, ngiris-iris ati.